Bogor. Oke siap ke yo. Hey hey. Oke. Piye to gong kowe iki? Iki piye? Wong kon joget malah cepamplangan. Lha wong yo angkatan ora terus ra dikendhang aku meneng aku meneng. Coba deh, ayo tak dudut-dudut. Ucap kacarito rikala jaman semono. Iya kok. Wong kok iki ngomong kok karo Pak Agus. Aja ngisen-isen ke kowe. Aja ngisen-isen lho. Wis sing apik wong Solo teko kene lek-lek. Ngomong sing apik, ngomong sing apik. Piye? Mas Agus kula dikendangi sing sae. Mas Agus kula kendangi sing sae, Mas. Nah, kados Petro wau. Kados Petro, Mas. Ah, ngono. Ya. Yo, tak dedet-dedet ya. Sae, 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 sae. Sampunten ingkang sae menika kendangipun mboten lambenipun. Apa ya nek sae sae reya kok sae sae. Nembung sing apik garape piye? Nggih garape nggih kados Petro. Anu. Ya pokoke gamelane cepet palon. Nggih. Cepet. Ampun cepet-cepet ampun alon-alon sedeng. Oh dadine gamelane dituthuk bareng. Tutuk bareng. Oh tutuk bareng karo bareng. Oh dituthuk bareng. Njaluke gamelan tutuk bareng. Tak dedet-dedet. Kowe njalukmu nek neko-neko to, Gong? Lah wong dicutuk bareng nganggo irama reyoki kepiye ora du. Ngomong sing apik. Anu reyoki sing cepet pas aku. Ngomong karo wong tuwa-tuwa nek angel. Irengane reyok sing rada cepet, kompak. Cepet Mas. Nah, kompak Mas. Mas Agus. Nggih. Eh, ngembung sing kendang iki lho jenenge Agus. Oh, Gus, sing apik, Gus. Mas. Mas. Apa-apa. Ya Mas Agus sing apik Mas Agus ya. Tak dedet-dedet ya. Ape. Jarine kon sing apik. Anu reokan kados kula wau. Sing cepet. Oh, reokan tapi sing cepet. Sot ya. Ayo, Dang. Ah, penjalukan iki yo angel ra. Koprol. Koprol kok lanteng dak. Kose ngenteni Rama. Oh iya. Ha. Wow. Modar tenan nek iki. Gong, gong kowe awakmu gedene ra ilok-ilok. Lunyu terus iki lho nggih mantap lunyu batok. Dasar. Karpet tok lunyu iki karpet ngendi? Iso lho ora ngadil coba. Moh, wong jatahmu kok kok nyoba aku. Nadian wadon. Sing dalu Mas Dikin. Kok iso Mas? Mas Joko. Dikira Cak Dikin. Nadian wadon sarato rasule banyak benih
keturutan sing digadang biyen nate janji nek saiki opo lali betul apalagi stiramu seko Solo. Kula seko Jogja. Mbok Enggandeng saking Karanganyar. Bagong kok Sukoharjo. Sukoharjo. Ini ada pepatah mengatakan, ya. Tak kenal maka tak sayang. Nah, ada baiknya kita perkenalan siapa kita. Ayo silakan urut dari kamu. Tuku jeruk ning Kutha Pati. Iki lho Petro anake Pak Bupati. Oh ya. Tuku sego lawe sambil tomat. Ya. Iki lho Dimas Tejo anake Pak Camat. Ya. Iso. Ya. Menyang Sragen tuku uyah. Apa? Iki lho mbok nggandeni anake Pak Lurah. Oh iya. Tuku lontong. Heeh. Tambahi terik. Ya. Iki Bagong anake Girik. Girik to Mas, Mas lho. Ya aku isin ya sedulur bupati. Ana bupati Camat Lurah. Ya sok Girik. Iki Bagong anake Carik. Oh, anake Carik. Dene misale kowe anake bupati. Halo Ti. Halo Camat. Halo Lurah. Ya, halo Mat. Halo Rek. Halo Rek. Sik, nek. Tepangaken awon-awon sejenipun dagelan nyambut damel kula wonten Dinas Pariwisata. Oke. Nggih, kula niki sakliyane penyanyi campur sari, kula ugi nderek nyambut damel wonten Dinas PU Gunung Kidul. Nah, Mbok Enggandeng. Nggih, kula sanispun dagel, kerja kula tem PLN. Tak tapuk minggu. Apa? PLN. Ten PLN aja disambung. Aja digandeng. Lah nek ra digandeng. Misale kaya aku. Kula Dimas Tejo sakliyane penyanyi, kula kerja di Dinas PU. Oh, bahasa Indonesia. Iya, boleh. Selain ngelawak, mbok enggandeng kerja di PLN. Nah, Bagong. Nah, kula Bagong sanesipun dagel namung nguli. Wonten Dinas Pariwisata gaji kula 20 juta. Nah, oke. Kula wonten atau di Dinas Pekerjaan Umum PU gaji saya 17 juta. Terima kasih. Saya di PLN 10 juta. Saya kuli sak pawei. Dan kalau pagi ya. Dari kantor saya difasilitasi yaitu sebuah mobil Avanza. Terima kasih. Mobil saya Toyota Rush. Saya Terios. Nah, boleh. Saya gandul truk. Kuli ya, mas, jalan ape-ape. Kalau pagi untuk menambah stamina saya, sarapan pagi saya hamburger dan susu. Terima kasih. Sarapan goreng. Sarapan saya ayam goreng. Ayam goreng. Kalau pagi saya sarapan nasi goreng. Nasi goreng. Apa? Kalau pagi saya sarapan gendar. Gendar. Kuli kok. Dan walaupun saya tugasnya di DPU, tapi istri saya ada seorang bidan. Terima kasih. Istri saya seorang pegawai negeri sipil. Suami saya polisi. Polisi. Bojo saking panjang. Hei, jangan di pengedian. Lah yo ndek meneh kono adol kroto kok. Kroto ki apa coba? Pakan manuk iki. Lah iya wis. Kowe tuku mak takon manuke dhek. Iya. Patu kok kroto kono anggone apik. Untuk refreshing saya difasilitasi dari kantor setiap 3 bulan sekali wisata ke Singapura. Terima kasih. Saya juga difasilitasi dari kantor ke Hong Kong. Saya ke Bali. Apa? Kalau saya nekar. Neng kubur. Sken mau ngebekti kok. Dan kebetulan untuk membuat badan saya sehat, fasilitas tempat tidur saya spring bed. Terima kasih. Saya nggak begitu mewah, tapi juga kasur dari busa yang empuk.
saya juga dari busa yang empuk. Bagong apa? Koran atau kerdus. Sake menogong. Dulur awake iki kere. Jan ra masalah, penting urip sehat. Urip sehat waras. Dan apabila saya sakit misalnya masuk angin gitu, saya dikasih obat tolak angin. Saya juga dikasih obat stamina biar sehat. Saya dikasih plikita. Plikita kok plikita? Plikita kok plikita? Alah, kleru sithik ene sing duwe pemenengan. Saya pusing demam dikasih sama istri obat KB. KB lho. Ha masa angin kok Mas. Gen ra kembung wetenge kok. Lanjut ya. Lanjut. Oke. Syukur bisa nyawang. Gunung desa dadi raja. Atene ora ilang. Gane padha lara laka. Kalau kuli saya jam-jam segini lapar. Terus ya wis sa ngomong tok Mas. Kode. Terima kasih, matur suwun sebagai pembuka kita. Ya. Pun kau di Karawan seniman saking Medion. Sopo? Niko Pak Yipnom niku ugi seniman kondang. Matur suwun Pak Yipnom Medion dilawan. Ketok Kyai yang gerawuh nganggo ngene ketok Kyai Budaya. Betul ya. Terima kasih tamune luar biasa kata sangat. Nggih. Sekal mbokes tunggal tembang lagu kita hadirkan pemene penyanyine yo kathah banget. Okay, ya. Kita masih kerja bareng Timbul Solo Video Shooting ya. Dan juga Alfian Audio Sound System. Alfia. Ya. Kerja bareng untuk teman-teman campur sari atau musiknya yaitu Sanggar Bima. Sanggar Bima. Yang ramai langsung le. Alfia Professional Sound System. Oke. Komplitnya harus begitu. Yeah. Ya. Mula ramai itu. Orang yang Solo, orang yang Lampung, campur sari anggere Sanggar Bima utawa karitan karawitan mesti hebat. Hebat. Contoh Sanggar Bima Solo Karang Pandan. Kangane Mbah Mantep. Mantap. Oh ya Sanggar Bima Lampung, Bandar Lampung ya mantap. Ketoke Bapak sing saka Medion iki arepe badhe nyanyi, Pak. Romo Pak Yeno. Wedalah. Celanane mbosor. Aku sing tak siri gur siji karo apa? Tak gregek ketmu esuk ra entuk. Apa? Kipo. Lho. Mas gur aji pendremisan kok. Habibi tane. Salanggam kok gek woyo-woyo. Iya, ya.